Pak Sopian. Yuk tarik. Pemain sepak bola jogetnya asik. Pak Sofian. Bisa dirokok.
juara siji Asopi joget yang bagus. Asyik. Menyat kabeh. Aku loro-loro bae loro. Aku loro-loro we. Loro-loro we. Mas. Ayo orang mana bang arep baduti kene. Mas Rois. Mas ANP request eling-eling mangke ditunggu. Istighfar yon. Loro-loro. Awas salingnya mogok, salingnya mogok.
balik ngidul numpak sepur mikul pacul pacul weton salon yen ra kumpul karo wong tuwa nganggo saku adol sapi iki piye iki piye iki piye iki piye mas iki piye iki piye ya mas
Biyen inyong asih cilik. ditresnani biyung rama Disenengi nang biyunge karo ramane. dipun gendong kewar ngewe Digendong kewer-kewer cepulke gede dadi penayagan. Rinangi dipun kudang dililing lan disawang inyong nangis tulung tulung parikane ilagon Adol pirang. Esok ngendang, sore-sore ngendang, bubar ngendang, ditagih ngutang kamus. Esok tembung, sore-sore tembung, bubar tembung, wetenge mlembung. Mules. Halo. Esok nyaron, sore-sore nyaron, bubar nyaron, dientuk tawon. Lara, lara. Esok ngegong, sore-sore ngegong,
Janur gunung Janur gunung Janur gunung Janur sakulon gunung. banjar patoman banjar Awas. patoman Banjar Patoman. kadingaren Kadingaren. kadingaren wong bagus gasik Bus. wong bagus gasik Iya iya iya. Jalan. Yuk yuk. Yes. Ya. Iya. Mas. Rama Nur. Rama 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 Nur. Rama Kenapa jane ya? Kenapa? ditinggal Rama Tinggal Rama. ditinggal Rama Aja ditinggal. inyong melu Allah. sapa Tinggal Rama melu sapa. Langsung wakul kayu. Iya. Wakul kayu. Kol kayu cepone wadah pangaran Cepon. wadah pengaran Pada pengaron. Kapanane? Ya. Kapanane pada delekan ketemu pada di Oh. Wes. Entol mas sandal banget rapisal good. Kiron. Kirun apa ireng? Ireng Ujarku kirun. sing ireng Oh, sing ireng ojo wong ireng-ireng. inyong dewe Yang andel. Sing ireng bokong dewe. Long bokong sinden Lisus Duh, lisus. Lisus Nah, lisus, lisus. Ya. Lesus. Lisus Allah. ngalih sira banyu mili Ya. banyu mili Iya. Ya. Banyu mili. menang soten Menang. Ya. Duh. menang soten atine bolar baleran atine bolar Ireng-ireng anake lutung ser anak peci etanget. Aja tanget tuh nganggur wong seneng.
Aduh.